Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para pamirsa Kereweng Aji Channel ingkang kinurmatan saha kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, kita lajengaken malih kajian kula panjenengan sedaya ing sapunika melebet ayat nomor kalih serat nomor kalih ayatipun 259 dumugi 250 dumateng para kadang pamirsa ingkang nandhang gerah. Mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba usada usana seger kewarasan kados wingi uni kagem para pamirsa ingkang saweg nandhang masalah ingkang berat, masalah ingkang awrat, ingkang rumit. Mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinya ingkang solusinipun ingkang sae-saenipun. Ugi dumateng para pamirsa ingkang ing sapunika nandhang utawi nedheng tanggap warsa, mugi-mugi pinaringan umur ingkang panjang, umur ingkang barokah, umur ingkang manfaat. Dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin koreksinipun, mugi-mugi Gusti Allah taala paring piwales ingkang sak ageng-agengipun. Kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring seger kewarasan, ayem tentrem, kuat, selamet, sabar lan tawakal dhateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah taala paring gampang lan gampil anggen kula panjenengan sedaya pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang bermanfaat wonten ing donya, manfaat wonten ing akhirat. Paring rejeki ingkang kathah emal limpah-limpah, saged damel umroh dhateng Mekah Al Mukarramah. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking sedaya fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, lan ugi saking sedaya saking bebaya. Monggo kita lajengaken malih. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma fashola talutu bil junud qala inna allaha mubtaliikum binahar faman syariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man i'tarafa ghurfatan biyadih fasharibu minhu illa falilam minhum falamma jawazahu wa waladzina manu ma'ah
qalu la dhaqata lana al-yawma bijaluta wa junudi qala alladziina yadhunnuna annahum mulaqullahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasyiram bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Walamma barazu li zaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa syabit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Nazabuhum bi'idznillah wa qatala la dawudu sulta wa altahullahu mulka wa qiyamata wa allamahu mimma yasha walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu walakinallaha dzu fadlin alal alamin. Tilka ayatullahi nad'aluha alaika bilhaq wa innaka laminal mursalin. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Lan malaikat lan nalikane talut budal sawadya bala acalatu sayekti Gusti Allah arep anyoba ing sira kalawan kali. Lah sapa sing ngombe ing kali ya dudu golonganku lan sapa sing ngicipi ya temen golonganku. Kajaba sing nyawuk sacawukan sarana tangane ananging padha ngombe ing kono. Kajaba ana sethithik sing ora. Mulane bareng dheweke wis nyabrang dheweke karo kantine kang padha angestu liyane padha celathu. Ing dina iki aku wis padha ora duwe kekuatan kanggo nglawan Jalut sawadya balane. Para kang padha yakin yen bakal padha katemu Gusti Allah celathu, sapira bae golongan kang sathithik ngalahake golongan kang akeh kalawan kaparinging Gusti Allah. Lan Gusti Allah anyartani wong kang padha sabar. Lan bareng padha metone ametokake Jalut sawadya balane padha munjuk pangeran kawula mugi tuwan angesokaken sabar dhateng kawula saha angekehaken
saha angekahaken tindak kawula punapa dene aparing pitulung dhateng kawula amethukaken golongan ingkang sami kapir tumuli padha angelut angusir mungsuhe kalawan kaparenging Gusti Allah lan Daud mateni Jalut sarta Gusti Allah amaringi keraton tuwin kawicaksanan marang dheweke apa dene aparing wulang apa kang dadi kaparenge lan saupama ora ana panaluking Gusti Allah marang manungsa dene manungsa liyane bumi iki sayekti bakal abusah basih kaanane ananging Gusti Allah iku luber sih peparinge marang alam kabeh iki timbalan-timbalane Gusti Allah Ta'ala ingsun pangandikaake marang sira kalawan yekti sayekti sira iku temen golonganing para utusan moho leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun kateranganipun wonten ing ayat 259 ing ngriki cariyosipun Saul warsuh kaliyan cariyosipun Gideon mekaten pangawon-awon satunggaling pangarang Nasrani sarta inggih awit saking punika mila lajeng mastani bilih Quran suci punika campur bawur ingkang anggumujengaken anehipun dene menawipun tukang nyenyedha kasebut nginggil wau maos prajanjian enggal kasagedanipun nyenyedha sirna saminalika tandhanipun menawi piyambakipun nrenjuwi Matius nyebutaken bilih garwanipun Siti Maryam inggih menika Yusuf punika putranipun Yakub putranipun Matan putranipun Eliezer tuwin salajengipun mongko Lukas nerangaken bilih Yusuf punika putranipun Heli putranipun Matan putranipun Lewi salajengipun piyambakipun boten ngrumaosi menawi punika mangsak campur ingkang anggumujengaken sajakipun kenging-kenging kemawon menawi Yusuf punapa punika kagungan rama tiyang kalih tumrap kula andharanipun Quran suci punika boten nama warsuh dene ingkang katerangaken dening Quran suci Saul utawi Tolut neter pandherekipun sarana lepen nanging Bibel nerangaken paneteranipun Gideon ingkang saemper kados mekaten kala wau para hakim pasal 7 ayatipun 1 ngantos ayat 6 ingkang babar pisan boten kapangandikaaken dening Quran suci kula sadaya ngakeni bilih Quran suci boten ngandharaken babat Bani Israil kalayan jangkep ngantos sapribencenipun pisan ngantos
piprincenipun pisan. Sarta kinten kula mboten wonten tiyang Nasrani setunggal kemawon ingkang gadah piyandel bilih Bibel punika nyakup sagemblenging babatipun bangsa Bani Israil ngantos boten lalampahan satunggal kemawon ingkang kalangkung kajawi punika inggih boten nama aneh manawi ing babat lelampahan ingkang sami plek kaliyan lelampahan sanes panjenipun katerangan Quran suci menika saha Bibel wau cekap namung katerangaken kemawon bilih Tolut utawi Saul nyonto Gideon dene lelampahan warni kalih wau lelampahan ingkang beda-beda nalika sampun genah sarta bab punika saya cetha menawi kapirit anggenipun Gideon neter wadyanipun punika sarana sendang kerut. Kitab Para Hakim pasal 7 ayatipun 1. Dene Tolut anggenipun neter wadyabalanipun sarana lepen kados dene ingkang katerangaken ing dalem Quran suci punika. Salajengipun menawi miturut Bibel lepen Yordan punika pancen wonten ing ngriku punika karo dene para wong Ibrani pirang-pirang wis padha nyabrang ing Yordan menyang ing tanah Gad lan Gilead. Kitab setunggal Samuel pasal 13 ayatipun ayat 7. Katerangan salajengipun wonten ing serat 259 ugi tetembungan Arab Jalut punika rimbakipun sami kaliyan tembung Tolut asal saking tembung Jalar fi al-Harb jawinipun nempuh utawi nyerang ing salebetipun peperangan. Dados Quran suci boten anyebutaken nama Goliat nanging nama ingkang nedahaken sipatipun Goliat ingkang baku inggih punika panempuhipun wonten ing papan paperangan sakalangkung anggegirisi ngantos Talut sawadyabalanipun boten kuwasa nadai. Ing mriki perlu dipun wewahi keterangan bilih miturut Bibel Talut utawi Saul sawadyabalanipun merangi bangsa Filistin. Dene Goliat punika salah satunggalipun manggalanipun perang bangsa Filistin kala wau. Nyata Tolut asring paperangan nanging ingkang kapangandikaaken ing Quran suci punika namung sarambahan. Katerangan salanjutipun mirsanana kitab setunggal Samuel pasal 12 ayat 6 mekaten ungelipun dene ing atase Yehuwah ora kewran aparing pitulung lantaran wong akeh utawa wong sethithik malah ing satunggaling wekdal kakantuning wadyabalanipun Tolut namung wonten 600
Kitab Satunggal Samuel pasal 13 ayatipun gangsal welas. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 251 bab prakawis Kanjeng Nabi Daud alaihissalam mejahi Jalut utawi Goliat sarta ing pawingkingipun kajumenengaken dados ratu punika ugi katerangaken wonten ing dalem Bibel. Katerangan salajengipun wonten ing serat 251 kala wau suraosipun para kaum muslimin kadhawuhan perang murih tata tentrem wangsul kados wingi uni tuwin rahayu jumeneng wonten ing nagari. Katerangan candhakipun inggih menika katerangan ayat 251 wawaton bilih saweneing rasul ngungkuli sanesipun dipun akeni wonten ing dawuh punika cetha dawuh punika mengku kersa mangandikaaken kaluhuranipun Kanjeng Nabi dene Kanjeng Nabi Daud tuwin Kanjeng Nabi Isa kasebataken kaliyan meligi wonten ing dawuh mriki punika perlu kangge anedahaken bilih sanadyan Nabi kakalih wau anggatraaken kamajenganipun bangsa Bani Israil warni kalih Kanjeng Nabi Daud minangka contoning kaluhuraning pun bangsa Bani Israil ing babagan kadonyan. Kanjeng Nabi Isa minangka kaluhuranipun ing babagan rohani spiritual ewadene Nabi kakalih kala wau sami angalembana dhateng Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta kekalihipun kala wau sami mangandikaaken bilih rawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika sami kaliyan rawuhipun pangeran piyambak. Kasawang saking kalih prakawis kala wau nedahaken bilih kaluhuranipun Kanjeng Nabi ngungkuli para andika nabi sanes-sanesipun nalika tangeh saged kakinten-kintenan tangeh sanget kakinten-kintenaken ngantos nabi kalih saking ewonipun nabi-nabi Bani Israil ingkang pinunjul piyambak sami mangandikaaken panjenenganipun kadi pangeran pribadi ingkang rawuh. Kathah ayat-ayat ing Quran suci ingkang nekseni ing kaagunganipun Kanjeng Nabi kala wau marambah-rambah kadhawuhaken bilih panjenenganipun punika kasinungan sadaya sipat-sipating keagungan ingkang pinunjul piyambak ingkang para andika nabi sanesipun namung kaparingan saperangan tuwin namung sakedhik. Inggih awit saking punika mila Kanjeng Nabi punika kadhawuhaken menawi dados wilasa dhateng sedaya turuning manungsa. Menika kaserat wonten ing serat nomor 21. Serat nomor 21 inggih punika serat Al-Anbiya ayatipun 107 tuwin pandherekipun kasebut sae-saening umat menika kaserat wonten ing serat nomor 3 inggih punika serat
Ali Imron ayatipun ayat 709. Ingkang sedaya kala wau nedahaken bilih panjenenganipun punika sami-sami nabi ingkang agung piyambak. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang kinurmatan, para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, kita pungasi ngantos manten pangajian kula panjenengan sedaya, mugi-mugi sedaya punika saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Taala lan ugi saged ngiyataken ilmu tuwin pandamel sae kula panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten saking kaluputan. Billahi taufik wal hidayah, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.